Masih lanjutan kegiatan cah. Peringatan Agustusan, lomba pitulasan, peringatan kemerdekaan. Iki kan lomba nglebokne welut nyanggon botol. Iki sing lomba ibu-ibu yo. Kayak iki disambi meneh door prize cah. Door prize apa kira-kira? Siji, loro, telu. Lah iki door prize paketan sembako lah mbak iki goreng-goreng wae. Iki lanjut ya cah. Lomba selanjutnya iki goleki bola terus dipecahke ngono lho. Lah wis kene iki cah lucu cah pokoke iki. Iki mripate rak ditutup to terus iki nek sing gejoi sikile bature barang kayak do bengok-bengok ngono kae. Lucu pokoke iki. Iki bapak-bapak ya wis gah kalah tapi piye bapak-bapak iki wuci iki sing kaos putih iki ketoke le nutupi kurang rapet ke ngerti ketoke bolane iki ketok ngono mulakno kaya gawamping le gejoi. Oke cah lanjut iki ibu-ibuke yo gah kalah kae karo bocile. Iki cah sing tak maksud apa jenenge? Videoku sing lucu ge. Iki lombane ge. Bapak-bapak dokon ngedoti jan lucune ora umum iki sing duwe omah wae nganti kemekelen iki nengetke bapak-bapak do ngedoti. Kayak iki simbah ki pripun to Mbah tek ora iso ngepaste. Ngantek diwangi nyang mbah-mbah liyane iki. Kayak iki Pak Lurah yo gah kalah cah, gah kalah karo masyarakat karo rakyate. Tapi ngopo Pak RT ki malah gur nyuting tok ora melu lomba. Apa engko ya ning mburi dang melu lombane iki. Lah iki suap pisang berpasang-pasangan cah lomba selanjutnya iki. Kayak iki yus ngene iki padha ditutup mripate terus goleki pasangane. Engko nek wis ketemu kayak pasangane didulang kon maam gedang ngono ceritane iki. Ya wis ngapunten nggih Bude, Pakde, Simbah sedaya, Bapak Ibu sedaya mawon. Ki wong gerang nggo dolanan tapi nggih ngeten iki jenenge lomba, jenenge seru-seruan kan ngeten iki. Nggih pangapunten saestu pokoke iki. Oke cah lanjut iki temane cek berpasangan iki lombane cek berpasangan kayak nyuapi mau kan pisang iki ganti kerupuk ngono kayak. Yes ngene iki cah jejel-jejelne jan pokoke kerupuke iki kudu dimaem nganti entek. Nek jiblok wae kudune dijikuk dimaem lah. Ora entek nganti tersisa soalnya kan ngitung juara 1, 2, 3 ngono kuwi berdasarkan okeh sithike kerupuk sing ijik kuwi lho. Tapi iki do weh maeme jan. Mbok de. Oke cah lanjut iki wis rampung lomba terus di juara 1, 2, 3 ki oleh kabeh. Maksudnya kan juara sijine wong loro ki oleh kabeh, juara lorone wong loro ya oleh kabeh. Semono uga sing juara telu.